Borongan iki Mas. Heeh. Terus lek borongan ono ki regane piro ki Mas? Dibuka berapa Mas ini nanti Mas? Harga 5.000. Nah, iki lho bolo tadi bolo ya. Iki sing jerabang kepala merah umure 3,5 bulan bolo ya. Sing putih Mas? Nggih Mas, niki kelas pilih kabeh. Oh, enak. Oh, jadi waras ya. Oh, siki bolo. Ada materi ketinggalan lagi bolo iki jatuh. Oke, dulur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang lur ya. Pada hari ini kita masih berada di Kecamatan Ngebelagi lur ya, ini di Ponorogo, tepatnya di Gadung iki lur ya. Nah, ini hadir perdana lur. Hari ini kita liputan di tempat saudara kita lur ya. Dan seperti biasa kita izin dulu. Halo Mas, assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam Mas. Niki izin Mas nggih. Oh nggih, monggo. Niki ketinggalan kok ajeng ngedalangaken mendo. Nggih, niki kandangnya pun anu Mas, penuh. Penuh. Oke, rencana pinten ekor niki Mas nggih? 3 ekor Mas. Oke, siap. Oke Mas, dilanjut mungkin tak sepil-sepil Mas nggih. Dulu ya. Dan seperti biasa nanti untuk nomor telepon yang punya kambing tak cantumkan di layar video lur ya, atau di deskripsi lur ya iki. Ini materi pertama kita sepil-sepil lur ya. Bolo. Wah, ini sing budeng bolo iki. Ki yo ora iki Mas sing budeng iki. Sementara ditahan dulu. Oke, siap lur ya. Untuk sementara yang budeng sik lur gak ketut iki lur ya. Sing budeng ora ketut lur ya, kayak sik adengge babon sik lur ya kayak. Dan hari ini yang kita lepas sementara ada 3. Ki lur requestmu lur ya iki. Warna jerabang kepala merah iki bolo ya. Jantan juga iki lur ya. Jadi lek ngene iki aku iso jelas lur videoku dhewe lur ya. Nah iki mantap iki bolo. Sementara sing budeng aja sik bolo ya. Neng yo tetep disepil. Sapa ngerti ku lek cocok jodus tekokne lur ya iki. Kae lur ya, berarti ada 3. Betinane masih 2 Mas. Oh. Berarti iki kuwi ditokne. Ya oleh dudur. Oke, siap. Iki warnane jan mening-mening iki bolo ya. Iki ben dicencangi ben anteng ben lah nyepil ngono lur. Iki panggah melu wae bolo sing bathuke ono iki lur iki. Iku panggah dianu lur, panggah disepil lur lur ya. Kayak sing warna budeng kae. Nek nang keinginan karo Mas iki dilepas, sapa ngerti ana sing cocok ono Mas Yatno ya? Nggih, Oke. Oke, siap. Sebenarnya dicencangi ben anteng ben lah nyepil lur ya. Nah, ditunggu dulu iki. Ekonomisan. Oke, siap-siap iki bolo ya. Nah, iki tak sepil nih iki. Iki full jantan bolo iki. Telu iki jantan kabeh iki bolo iki ya. Heeh, siap. Ben dicencangi, ben oleh nyepil bolo ya. Nah, iki sing dilepas iki sudah mulai ijon-ijon. Ya Mas ya. Sampun ijon. Iki ijon-ijon ning. Tonggoran wis purun juga. Oh, oke, siap lur ya. Telo ya seneng. Walah lah kae lho bolo. Pokoke anu lur nek kene iki ijon wajib, ngono Mas ya. Nggih, Mas. Ijone wajib ya, heeh. Untuk menunjang pertumbuhan kambing ben sehat, pokoknya ijon harus iki lur ya. Malah barang dipangan lur iki. Oke, siap. Ditunggu sampun, Mas. Oke, siap. Sebelum kita lanjutkan perbincangan kita menginjak durasi yang lebih panjang, yuk alangkah baiknya dikenalkan dulu terus duwe jeneng pam apa ora, alamat ngendi. Oh, dereng ngenten. Oke, siap. Oke, siap. Monggo Mas di kene Mas ben ketok kandang Mas Yano. Nah iki. Oke, siap. Monggo Mas niki ditepangaken paring asma sinten niki Mas? Tepangaken nami kula Suyatno, alamat kula Dusun Segadung RT 2. RW 1 Desa Sempu Kecamatan Ngebel Ponorogo. Masih di Ponorogo. Nomor telepon pinten Mas? 081 239 434 049. Oke, siap. Nanti kita izin untuk nomor telepon atau alamat kita contohkan di deskripsi video Mas atau nggih. Siap. Terus perjalanan ternak pripun Mas Eno selama ini menggeluti dunia ternak ini Mas? Oke, selama ini sebenarnya baik-baik saja. Baik-baik saja. Heeh. Sedang tidak baik-baik saja nih Mas. Apa nih Mas wis baik-baik saja iki? Ekonomi sedang tidak baik-baik saja Mas. Tapi tetap semangat Mas ya. Harus optimis. Oke, tetap semangat, intinya tetap konsisten Mas ya. Soalnya neng desa ki apa telur hiburannya yang ternak wedhus ngono Mas Yano nggih. Oke, kita lanjut ke materi Mas Yano. Nanti ada berapa ekor yang kita lepas rencana Mas? Sementara jantan-jantan 3 ekor nih Mas. Boleh kita awali Mas? Nggih. Siap.
mulai dari yang mana dulu Mas Yano? Nggih niki. Dari yang jerabang kepala merah Mas Yano. Oke, siap lur ya. Kita lanjut lagi untuk materi pertama ini jantan warna kepala merah. Umurnya pinten Mas Yano? Materi pertama. Ini 3 bulan setengah Mas. 3 bulan setengah. Tanggal 16 besok nih Mas. Iki bolo ya. Berarti iki calon pejantan Mas Yano nggih. Anak tunggal Mas Yano nggih. 2 ekor Mas bener Mas. Oh, 2 ekor. Yang satunya niki ke pun payu zaman usia 42 hari Mas. Berarti sisian iki pun pajeng ngoten. Oke, karek sitok iki bagi didol sisan ngono Mas Yano nggih. Untuk keranda pripun mengke dibuka napa mboten? Jantane nggih niku lho Mas. Oh, jantane sing teng jero niku. Oke, siap. Disebutne mboten krandae. Malah mboten sake. Oke, siap. Untuk keranda lanjut saja nanti di Japri kono Mas nggih. Oke, siap. Umure pinten Mas umure? 3 bulan setengah Mas. Umur 3 bulan setengah. 4 bulane mungkin tanggal 16 bulan iki. Sombore oke. Somboran oke. Damel susu mboten iki dot Mas. Didot masih oke Mas nih Mas. Oh, dote oke. Iki bolo ya materi pertama kepala merah lur ya iki. Asepine. Terus ini nanti Mas kita buka di angka berapa sementara Mas bocoran di kandang sampean untuk yang warna kepala merah? Kepala merah kalau laku 3 juta Mas. Oh, 3 iki. juta nego. Bolo ya. Sampai jadi. Materi pertama calon pejantan warna kepala merah bolo ya. Kita buka di angka sementara 3.000 no Mas ya. Iki 3.000 bolo iki. Ya, iki dibuka rego 3.000 iki bolo ya. 3 Iki juta nego. materi pertama iki jantane enek lho ning jero niku tak sepile lur ya. Iki materi pertama. Iki sama cek sendiri untuk daun telinga pasung bolo ya. Nah, iki bolo ya. Terus geser sing materi kedua Mas, warna dawuk Mas. Materi jauh niki. Umure pinten niki Mas Yano? Niki 2 bulan Mas. Masih 2 bulan niki. Oh, 2 bulan. Nggih, iki 2 bulan bolo iki. Jantan juga. 27 kemarin Mas. Oh, ngoten Mas nggih. Jantannya ada di sini Mas Yano. Jantane niki mboten enten Mas niki Mas. Oh, mboten enten. Berarti dulu ambilnya kawinan ngoten. Oke, siap. Randae dibuka mboten niki randae. Mboten sah. Untuk lebih jelasnya tentang keranda nanti bisa lanjut ke Japri ngono Mas nggih. Oke, saya umure 2 bulan. Warna tanggal 27 kemarin Mas. Aman mboten sangler nggih? Mboten. Aman bolo. Mas. Aman. Auto lho kae lur. Gandul-gandule loro. Oke, siap. Siap-siap kayak loro kayak lur ya. Lanjut lagi materi nomor 2 ini umur 2 bulan Mas nggih. Umur 2 bulan. Kita kasih bocori angka berapa nih Mas? Niki borong mawon Mas. Dua ini kan 2 bersaudara niki borong mawon iki. Jajal Mas. Diratok ini Mas sing borongan niki Mas. Terus lek borongan ono ki regane piro ki Mas? Dibuka berapa Mas ini nanti Mas? Buka harga 5.000 Mas. Untuk materi kedua ini kan ada borong bolo ya. Ini ada jantan semua umur 2 bulan. Satu induk ngoten nggih? Nggih. Bocoran sementara di angka 5.000 bolo ya. 5.000. 5 juta ono Mas nggih. Nggih. Niku sampun net napa masih nego Mas Yano? Saged dinego, saged dirembuk. Oh, bisa dinegosiasi. Ngono Mas Yano nggih. Nah, saiki ngene Mas nggih kan sampean buka di angka 5.000 Mas nggih, kan 2 ekor borong. Misal kalau ada yang minat kita ambil satu berapa nanti Mas bocorannya? Sebenarnya kalau ambil satu repot Mas. Repot. Enak diborong mawon Mas. Oke lho ya. Kita diborong. Berarti jalurane borong ngono Mas ya. Jalurane borong. Oke, siap. 5.000 Mas ya. Iki materi kedua iki lho ya, jantan semua. Apik lho iki. Maksudnya cara spek telinga ngono ya wis apik lho, lentur ya. Iki nglempet ngono Mas ya. Nah, iki pasungipun ya lumayan bolo. Oke, siap materi selanjutnya iki Mas. Iki ketoke nang cewek. Nah, iki lho ya. Mas 2 ekor. Nah, betina iki betinane bolo ya. Oh, ada 2 ekor iki lho ya. Iki dicekel ben menak le nyepil iki melu ae pangkan sing budeng iki bolo. Terus lanjut sing iki Mas sing betina umure pinten iki Mas Yano? Iki 1 bulan lewat seminggu Mas, lebih 1 bulan berarti lebih ngono Mas ya. Dereng-enten kali bulan ngoten nggih. Oke, siap. Untuk puting Mas pinten Mas Yano? Dicek Mas Yano. normal 2 Mas. Oh, normal 2. Nggih, siap. Iki normal kabeh iki. Warnane apik-apik bolo iki. Mas iki jantane kok ndi Mas Yano? Niki jantane ki nggene Mas Jolos. Wah, iki lur iki. Iki peranane jantane Pangeran Jolos iki lur, metune kene dawuh iki lur. Ayo bolo. Umure 2 bulan Mas iki kurang Mas yo. Bulan lebih seminggu Mas. Niki lur ya. Untuk puting aman 2 lur ya. Terus iki Mas sing loro iki Mas. Sing betina iki dibuka harga berapa Mas? Niku dereng dibuka harga sik sementara Mas. Terus mungkin saged japri lah umpamane ada yang minat saged japri mawon. Oke dulur ya, sementara iki pokoknya anu lur iki lek cocok ning kene iki nggone Mas Yano iki tetep dilepas. Cuman untuk yang 2 ekor ini neng mosok gak dibocori Mas? Dereng sik sementara Mas. Oke. Jantan-jantan ki. Oke lur ya. Kalau pernah ada yang minat
dua ekor betina niki nggih. Langsung mawon. Mas Japri mawon Mas nggih. Iki barangnya ya iki bolo ya, betina kabeh iki bolo ya. Iki bolo ya tadi bolo ya. Kita buka ini di borong 5.000 bolo ya sing dua iki. Terus sing kae sing jerabang kae mau 3.000 Mas Yarno nggih. Nah iki sing kae. Oke siap. Oke siap. Tapi engko tak sepil nang Mas Yarno ya. Engko tak sepil nang Mas ya. Nah iki tak sepil sitok-sitok Mas iki. Nah iki lho bolo tadi bolo ya. Iki sing jerabang kepala merah umure 3,5 bulan bolo ya. Kita buka di angka 3.000 bolo iki sepeki iki bolo ya. Iki iki siap-siap. Pun disensang Mas ini Mas. Disensang kok tak sepilin Mas ya. Nah siap-siap. Perlu disepil lagi enggak Mas? Sing putih Mas? Iduan iki. Nggih Mas, niki kelas sepilih kabeh. Lah sing iki Mas sing mlayu sing ireng iki Mas. Sing ireng iki sementara Piye sing ireng iki? Menawa Minat. ya saged japri. Lah iki lho bolo, iki eneng neh lur iki lur. Tapi iki anu lur, urung dibuka lur ya. Sementara iki piye lur ya, intine iki sak dingge bahan indukan ngono Mas yo. Nggih. Karena nek sing cocok ya semoga lah japri lah ngono lho bolo ya. Sing budeng maksudnya bolo ya. Ah Mas susune apa ki Mas? Susune susu murni tak campur tahu sama nonik Mas. Oh susu murni dicampur karo tahu nggih. Tahu di blender to Mas nggih? Nggih. Oke, siap ya. Tak tambahi susune nonik Mas. Oke, siap-siap. Soalnya ini Mas Yanto kan kadang lek sing minat iki tekok Mas susune apa? Susune susu iki lur, dote susu murni dicampur karo tahu, ngono Mas ya. Di blender iki lur ya. Iki sampean cek dhewe. Wah, ngedote pokoke pol lur senenge lur iki. Panggah aman lur pokoke lur ya. Aman Mas. Aman Mas ya. Sampai saka kene aman dodotan kabeh. Oke, siap. Jane waras ya. Wah, Oh, iki bolo. Ada materi ketinggalan lagi bolo iki jantan bolo. Tapi sayang lur ya, iki anu lur apa jenenge sikil iki cacat. Engko tak sampe saya Mas. tapi cacatnya enggak jadi. Heeh. Iki anu lur enek materi sing ketinggalan lur jantan lur ya iki. Lho yo waras yo tapi awake Mas yo. Dan ternyata tadi juga mau dilepas iki lur ya. Jantan enggak ada nggih iki. Iya sama Censang. Iki 20 bulan usiane. Maksudnya kok catat mau nyapo ngono lho lur tak tekonane lur ya. Nah iki Mas iki mau kok eneng materi sing ketinggalan Mas ceritane mau pripun Mas iki Mas Yarno? Ceritane bagaimana? Jantan Mas. Heeh. Tapi kan mbok menawa kok cocok regane. Siapa tahu, heeh. Apa ngerti. Ada yang minat. Ada sing minat tak Heeh. lepas ya. Heeh. Terus materi sing terakhir iki sing ketinggalan mau kira-kira dibuka di angka berapa ini Mas Yarno? Iki sajane lek 6,5 nego Mas. 6,5 Mas nego. 6,5 nego Mas. Ada minusnya Mas Yarno? Minusnya kaki Mas. Nah, kaki dicek. iki rada Nah, dingklong, Mas. iki lho, Bolo. Kaki depan sing kanan iki rada dingklong Mas. Ceritane iki biyen jaman sik sembleh. Heeh, waktu masih sembelih. Ulos Mas, biyen tak umbar ulos. Ngandange lek bengi tok. Jadi playon ning pesengan kae pesengane sampean ketokne kae kan dhuwur to, nyolot. Ya Bolo. Heeh. Nyolot sama pesengan. Heeh. Kecekluk Mas, tapi aman, sehat. Jadi materi ini Mas Yatno lur ya yang terakhir ini jantan. Umurnya berapa umur Mas? Umurnya 20 bulan Mas. Umurnya 20 bulan. Kita lepas, kita bocori di angka 6 setengah masih bisa nego. Nego Halus Mas. Terus ada minusnya. Iki cara tinggi anu lur, cara tinggi pacek tuh ya wis. Anu lur, aman Mas yo. Aman Mas. Cara nyengklakno aman Mas yo. Aman. Aman Bolo. Ih materi terakhir jantan. Minus lur kayak lur ya. Loh mlakune yo, mlakune yo aman lur, sehat pokoke lur. Soalnya ini bukan bawaan dari lahir lur ya. Oh, dicek no. No kan mlakune aman toh. No, kae penekane kono kalau dhisik lur. Wis Mas, dilebokne Mas. Lur dimasukkan lur karena waktunya sudah sore, wayahe makan lur ya. Mburi Mas ya. Oke, siap. Melu mburi. Ayo, saya ndelok kandang mburi lur. Gak apa-apa, penting wedhuse. Pertemuan cilik Mas. Oh, kandangnya nang kene iki. Kandangnya apa adanya. Oh. Ini iki lho bolo kandange. Bolo kok wedhuse iki asine. Oh, iki enaknya kandange bolo. Wah, jerabangan tok bolo kene bolo. Lho bolo ya. Isi kabeh Mas. Indukan piro Mas Yano iki? Pira, Mas pira. Enang 15 indukane. Betul itu Mas. Betul enten. Betul. Ternyata mengikil Mas.
Ternyata yo anu lur, pecinta jerapang iki lho ternyata lur. Wih, indukane jumbo-jumbo iki lho. Kayak jumbo. Oh, sampun isi kabeh yo. Iki nyapa iki, Mas? Iki nyapa iki? Rasa ngono iki. Oh, oh iki ayu kok iki. Dagangan apa itu iki? Dagangan? Senes, Mas. Anaknya payu, Mas. Oh, wis payu. 40 dino payu. Oh, Kawinan iku Mas Jansan. oh, kawinan iki lho. Induke anu Mas sing anak saka nggone Pak Jalos mau ndi? Indukane. Iki Mas. Oh, kae lho lho. Kawinan dulu Mas Jalos, Mas. Mas Jalos mesti jeleng, Mas. Jumbo juga iki lho lho. Iki sisi, Mas. Oh, sisi. Iki wis tapi wis kawinan lah, kawinan. Berarti iki berarti semeteng nah. Wis mungkin ya muga-muga dadi kawinan rong enek saulan, Mas. Oke, siap. Pun monggo didoti, Mas. Oke, siap. Oke, matur suwun Mas Ano nggih. Siap, Pak. Mugi-mugi mungkin sold out. Amin. Terus untuk pengiriman ke Lampung insyaallah kita bantu ngono Mas ya. Siap, Mas. Oke, siap. Siap bro ya. Berarti hari ini yang kita lepas di kandangnya Mas Yatno ada 4 lur ya, ada 4 ekor, ada jantan 3, terus cewek mau loro Mas Yatno ya. Sudah kita buka terang-terangan lur ya di sini. Untuk yang warna jerapang kepala merah tadi kita buka di angka 3.000 lur ya. Untuk yang borong kayak lur ya, kayak 5.000 loro. Ngono Mas Yatno nggih. Kayak loro lanang kabeh lur ya. Terus kayak si betinane kayak cewek-cewek kayak ngono lur ya. Terus untuk alamat kita masih di Ponorogo lagi lur ya. Tepatnya ini di Gadung. Terus dukane Gadung Mas ya. Duku Segadung desanya Sempu lur ya. Mungkin seperti itu. Ada kurang lebihnya dari Marvis Official. Mohon maaf yang sebesar-besarnya kita akhiri. Selamat siang, akhir kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.